Putut Wijanarka putra saking Kediri marak sowan ngestu wonten ing bantar angin. Semonggo sesarengan sekar kamulyan. Iya. Su. Ing madyaning kabudayan Jawi ingkang adiluhung marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya. Ya pujangga anom kasaring bujang anom marak sowan sesarengan sekar kamulyan. Ayo kanca padha suka parisuka dolan menyang kutha Ponorogo. Amirsani pangegiling riyok kiprahing bocah ganong. Solah bawa kanthi wirama suami imbuhi pagelaran Mas Doli ing bengi iki. Sekar kamon. Ayo do. Remet waton selamat. Alon-alon waton kelakon. Ya. Oi! GBC lho, GBC. Sing ati-ati yo, Nduk. Sing ati-ati. Ora usah kesusu nang omahe dhewe. GBC Nduk. Ayo dodono ing bengi iki pancen suka parisuka nderek mangayu bagya anggenipun Mbah Bonari lonsing campur sari sekar kamulyan nekake kelana sewandana saking kutha Bantarangin yaiku kutha Ponorogo. Ajeng
Ramadhani. Weh Mbah, jenengan yo lek ngenani bab